Iki ana wong kadang lagi dadi ustad tingkat RT gayane moh kerja. Duit njagakno dikeki wong, tomak niku ustad tok njagakno amplopan. Ustad apa ngono? Lagi dadi ustad tingkat RT menggaya, ndak mau kerja. Halo? Loh, sampean pikir kula niki mboten kerja? Kerja. Kula mboten namung ngandalke ceramah kula, ngapunten. Lah wong anak kula niku 2500 lebih mangan. Insyaallah panjenengan termasuk orang-orang yang kelak akan mendapatkan syafaat. Mugi-mugi diparingi saged istiqomah dening Gusti Allah. Monggo maos suratul Fatihah kanthi ikhlas niat ndonga nyuwun dateng ngarsanipun Gusti Allah. Muga-muga hajat-hajat sae donya akhirate kula jenengan diijabahi Gusti Allah. Ingkang nembe sakit napa mawon penyakite utawi wonten keluargane ingkang sakit, mugi-mugi enggal diparingi sehat. Ingkang nembe susah napa mawon masalahe sing dadekke susah, muga-muga enggal-enggal diparingi bungah. Ingkang nembe kangelan napa mawon persoalane, muga-muga enggal diparingi gampang. Ingkang nembe kekurangan sepinten mawon kebutuhane, muga-muga enggal diparingi cekap. Ingkang nembe kabotan wonten problem kasus napa mawon, muga-muga enggal diparingi enteng. Ingkang nembe seret macet ruwet, muga-muga ndang diparingi lancar. Ingkang tasik padu ribut gegeran tukaran, muga-muga diparingi rukun. Ingkang tesih gadah hutang sepinten mawon jumlah utange, muga-muga enggal diparingi lunas. Sedaya muga-muga selamat, bejo, mulya, bahagia dunia akhirat. Ibu bapak sederek para jamaah saderengipun ngaji, kula pengen damel perjanjian riyen kalih panjenengan. Mangke yen selama ngaji jenengan saged tertib, anteng khidmah, diajak ngaji ya nyambung, insyaallah mangke kula ngajine ra didangu. Tapi kula jak ngaji kok jenengan boten saged tertib, ndak bisa dikondisikan, rame piyambak. Buktine niki wau kula jak ndonga maca Fatihah, ana sing ora melu maca Fatihah malah ngoceh dhewe. Wonten niku wonge nganggo kudung coklat. Padahal kula jak ndonga, kula jak maca Fatihah, liyane do maca Fatihah do ndonga lho ndekne malah ngomel lambene ndremimil. Jenengan terganggu napa mboten? Sami kula ya nggih. Makanya niki mangke nek mboten saged dikondisikan, diajak ngaji kok rame mboten nyambung, kula nyuwun pangapunten sanget mboten saged ngaji dangu-dangu. Gek niki suwanten kula nembe kredit niki suwantene mboten saged kados biasane. Kula sangat menyadari mergo panjenengan terutama sing ten tengah niki panas banget. Mula kula mangke ngaji mboten dangu paling 20 menit mawon. Para jamaah kula suwun sing ora melok urun aja cerewet. Nikmat ingkang ageng, nikmat ingkang luar biasa. Kula sampeyan ditakdir Allah dadi menungso diuripke ten alam donya.
menungso urip ten alam donya niki nikmat ageng, sebab urip ten donya niki minangka dalan kula sampeyan badhe pinanggih kalian Kanjeng Nabi, kula sampeyan badhe pinanggih kalian Gusti Allah, pinanggih Kanjeng Nabi, pinanggih Gusti Allah niku nikmat sing paling agung. Nah urip ten donya niki dalan kula sampeyan badhe dipun panggihake kalian Kanjeng Nabi, dipun panggihake kalian Gusti Allah, ing salajengipun dipun panggenaken dhateng swarga. Syarate kula sampeyan kudu dadi wong apik. Bapak Ibu sampeyan niki nek sida dadi wong apik, nek saged disidake nggih. Soale ana lho wong arep apik ora sida niku wonten. Saking griya niku niat badhe pengajian, nguncluk leh mangkat, bareng tekan nggen lapangan kene kepanasen, ra sida melok ngaji, tuku balon tok terus mulih. Iki mau aku simpangan karo wonge. Niku berarti arep apik ora sida. Lah nek sida apik tekan gen panggah melu ngaji, najan panas direwangi dongsong-dongsong ngisore panggung. Lho iki ngisor panggung niki kebak wong lho niki. Nganti kula badhe minggah tangga panggung niki wau kula bingung gupo leh nutupi sarung. Lho gek wedok-wedok dong ngingeti ngene. Ana wong arep apik ora sida, tekan ngomah niat badhe nderek salat jamaah, budal ten masjid, bareng dugi masjid dereng mlebet takon koncone, Mbak wonge nang jero apa ora? Maksude wong iki jotake musuhe. Wonge nang jero apa ora? Ya wonge wis mlebu ket mang, balik aku ora sida. Niku arep apik ora sida. Ngapunten tunggale ana bapak-bapak. Isuk-isuk badhe ten warung pados sarapan. Kepanggih koncone, "Endi Kang?" "Warung golek sarapan." Mboten dangu balik. Koncone kaget, "Kang, kok cepet nek sarapan?" "Ora sida." Lho ngopo kok ora sida? Sing ngladeni make kok. Ora sida, umpama sing ngladeni anake ya sida. Tibake ora pengen petuk sarapan, cuma pengen petuk anak. Ya Allah Gusti, kula nyuwun diparingi faham supados kula saged menikmati ibadah. Wong urip niki ana sing pinter faham, ana sing bodoh ora faham. Urip ten donya niki kaya bocah sekolah. Bocah sekolah niku ana sing pinter faham, ana bocah sekolah niku sing bodoh ora faham. Kaya jamaah pengajian ya ngono. Ana jamaah pengajian ki sing pinter faham, manggone ten dhuwur panggung. Ana jamaah ki bodoh ora faham, wonge nganggo payung. Ya Allah, Bu, bocah sekolah niku ora ngono to. Ana bocah sekolah ki pinter tur faham, ana bocah sekolah ki bodoh tur ora faham. Gayane mboten sami. Bocah sekolah ki nek pinter kok faham, seneng ngoten. Sekolah niku seneng. Budal sekolah ya seneng, tekan sekolahan ya seneng, krungu ana bel masuk ya seneng, gurune rawuh ya seneng, mlebu kelas diulang ya seneng, nganti tekan mulih seneng. Beda karo bocah bodoh. Bocah bodoh niku sedih uripe, arep budal sekolah teko omah ya sedih, tekan sekolahan ya sedih, krungu ana bel masuk ya
sedih gurune teko ya, sedih mlebu kelas ya, sedih diulang karo gurune ya, sedih nganti mulih lho isih tetep sedih mergo bodoh. Nun sewu nggih, bocah sekolah kok pinter ana bel masuk lho kok iso bocah cilik karo wong tua niku umume luwih pinter wong tua, malah ngingeti ngombe kok. Dilanjut mboten? Janjane sami lho Bu nek soal panas. Kula nggih panas padha mawon, nggih sumuk banget niki. Mung wae dhuwur wonten terope, wong pancen manggene ten lapangan, duka panitia kok mboten milih nggen sing adem ten ngisor wit mriku. Nokono rak yo gendah semilir ngoten. Pun kula teruske. Bocah cilik karo wong tuwa niku umume luwih pinter wong tuwa, wong ilmune akeh wong tuwa, pengalamane ya akeh wong tuwa. Mangkane gayane ora padha. Cobi tingali nek pas lara nika bocah cilik karo wong tuwa gayane beda. Bocah cilik lara niku nek dibeto ten dokter ape disuntikke nesu-nesu ngamuk-ngamuk. Mergo bocah cilik kuwi ora ngerti, ora paham nek disuntikke kuwi tandane arep sehat. Mangkane disuntikke ya nesu-nesu ngamuk-ngamuk nangis ra karuan nganti doktere dipancali mergo ora ngerti, ora paham. Apa diperiksa ya ngamuk-ngamuk, mau nggak mau nganti dokternya dicakari ngoten nika. Beda karo wong tua. Nek wong tua niku paham. Apunten Bu nggih, dodone dibuka kedik badhe diperiksa. Monggo Pak Dokter, malah ngrewangi ngudari. Wong kancinge kelambi 5 kon buka siji iso dibuka kabeh. Kok ngono? Apa kenaan disuntik? Mboten. Disuntik ku ya lara. Lah kok gelem, kok seneng. Nganti direwangi ngantri suwe. Doktere urung buka wis dienteni. Bar disuntik blus ngono ku ya matur suwun Pak Dokter. Bar kelaranen tambah takon ngene, telas pinten? Mergo ngerti, mergo paham nek disuntik kuwi tandane ape sehat. Lah kula sampean urip niki nek ngerti, nek paham mesti nampa tatanane Gusti Allah. Ridho karo aturane Gusti Allah. Ana wong urip kok gak trima ae. Ana wong urip kok gaweane ming sambat ae. Wonten napa mboten? Wonge ya teko. Saiki wonge kipas-kipas. Kepanasan sithik le sambat, ya Allah ki nerakane bocor apa piye ya ngene. BH ku nganti teles kabeh iki lho. Engko lehane udan misale kricik grimis ya sambat, udan ya ora tenanan. Udane deres ngono ya sambat. Teles kabeh diatur ngene, urip ming sambat. Ya Allah, ngapunten. Kadang-kadang Gusti Allah diprotes kok. Lah ya Gusti Allah ki karepe piye to ya aku ki ya wis ngibadah, aku ya wis nyambut gawe wis kerja, jarene salat dikongkon jamaah, aku jamaah no pengajian, aku ya wis mangkat. Lha seprono seprene uripku kok panggang ngene wae, ngutang ora lunas-lunas, duit ora tau nyekel. Gusti Allah ki lali to piye ya jane. Mumet tok aku leh mikirke Gusti Allah, karwane ora sanggup dadi Gusti Allah mbok nang prei. Allahumma sholli ala Muhammad. Lampun saiki supados kula sampeyan isok dadi wong apik,
Allah maringi contonipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Nabi Muhammad bagi kalian benar-benar terdapat contoh yang baik. Kula sampeyan urip niki nek pengen apik bener oleh ridane Gusti Allah, diperintah nyontoh dateng Kanjeng Nabi, nuladani Kanjeng Nabi. Urusan nopo mawon manut dateng Kanjeng Nabi. Pokoknya urip niki Bapak Ibu, mulai tangi turu melek nganti tekan turu meleh, monggo manut dateng Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah saniki kenging nopo Kanjeng Nabi didadoske tulodo, terus nopo sing kedah kita tuladani saking Kanjeng Nabi. Mbok ora digatekke aku kok. Kenapa Rasulullah dijadikan teladan dan apa yang harus kita teladani dari Rasulullah? Niki mawon sing badhe kula aturaken wong panas-panas. Insyaallah niki mangke wektune 20 menit mawon. Yang pertama, sebab Rasulullah adalah manusia. Kedua, sebab Rasulullah itu kebaikannya sempurna. Rasulullah itu baik secara menyeluruh. Rasulullah bisa dijadikan contoh oleh siapapun. Kanjeng Nabi saged dicontoh sinten mawon, apapun profesinya, apapun jabatannya, nopo mawon pendamelane, Kanjeng Nabi saged didamel contoh. 3, sebab Rasulullah itu ucapannya adalah tindakannya, perkataannya adalah perbuatannya. Apa yang dikatakan dikerjakan, apa yang diucapkan dilakukan. Pun niku telu alasane kenging nopo Kanjeng Nabi didadosake contoh. Pertama, sebab Rasulullah adalah manusia. Untuk menguraikan ini, monggo kita berangkat saking setunggalipun makalah. Kula waos tolong ditirokke sesarengan. Engkang purun nderek nirokke tak dongakne 3 dina maneh rezekine lancar, akeh duwite, akeh sedulure, akeh koncone, akeh barokahe, akeh rezekine, akeh utange. Oh ya wis, berarti sik ngrungokke sekan. Sing ora melu nirokke awas tak dongake nek ngising sikile ketekuk. Ya ora ketekuk ya angel metune kok ya. Ditirokke nggih. Kangge jawab niku wau. Bareng sing buanter, Muhammadun basyarun la kal basyar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Nabi Muhammad adalah manusia yang tidak seperti umumnya manusia. Nabi Muhammad itu laksana berlian yang terletak di antara bebatuan. Cekap matur suwun, semangat, aku seneng, insyaallah mangke tak tambahi waktune ora mung trimo 20 menit. Plus insyaallah nanti ada
bagi-bagi sarung cap. Ya, sarung mangga, sarungnya dibuka, mangganya nampak. Pun ngeten. Pun ngeten. Pireng ke? Nabi Muhammad itu manusia yang tidak seperti umumnya manusia, karena Nabi Muhammad istimewa, terbaik segalanya. Nabi Muhammad laksana berlian yang terletak di antara bebatuan. Seluruh manusia itu bebatuan, Nabi Muhammad adalah berlian. Wes gampangane ngene, iki desane napa to? Delimas. Kanjeng Nabi ki inten. Nah wong delimas kabeh ki kerikil. Mulane sing tak dhewe iki kerikil kabeh, ya burek-burek ngene iki wong kerikil. Ya wis padha sing ceramah ya burek padha bureke wae kok ya. Ayo saiki teruske jenengan le nyauti manusia ngansik. Nganti engko tak kongkon mandek baru mandek, oke? Nabi Muhammad adalah loh, malah ono sing nirono Nabi Muhammad adalah ayu oon. Saman kari nyauti manusia ngono lho sayang. Nabi Muhammad adalah manusia yang merasa sebagai manusia yang sadar menjadi manusia yang mengerti tentang manusia yang menghargai manusia yang memanusiakan. Nah, pun matur suwun. Saiki le nyaut ganti cara Jawa wong ngoten nggih. Kanjeng Nabi iku lho kurang kompak. Kanjeng Nabi iku wong sing rumangsa dadi wong sing sadar dadi wong sing iso ngerteni wong sing ngregani wong sing nguwongke. Saiki akeh wong sing ora rumangsa dadi, akeh wong sing ora sadar dadi, akeh wong sing ora iso ngerteni, akeh wong sing ora gelem ngregani, akeh wong sing ora nguwongke. Sing ngono kuwi berarti dheweke dudu mbuh apa. Ayo ganti saiki manusia meleh leh nyaut. Sekarang banyak manusia yang tidak merasa sebagai, banyak manusia yang tidak sadar menjadi, banyak manusia yang tidak mengerti tentang, banyak manusia yang tidak mau menghargai, banyak manusia yang tidak memanusiakan. Yang seperti itu berarti dia bukan mbuh apa. Nah, ini yang hadir di sini manusia apa bukan? Sing rawuh ten mriki wong napa mboten? Nek pancen wong kudu rumangsa dadi wong, kudu sadar dadi wong, kudu iso ngerteni wong, kudu gelem ngregani wong, kudu nguwongke wong. Kalau memang manusia harus merasa sebagai manusia, harus sadar jadi manusia, harus mengerti tentang manusia, harus menghargai manusia, harus memanusiakan manusia, setidaknya masih punya pri kemanusiaan. Sekarang banyak manusia yang kehilangan pri kemanusiaan. Dia sudah tidak lagi memanusiakan manusia. Kalau memang manusia pasti sayang sama anaknya, betul? Tapi kok ada manusia yang membunuh anaknya sendiri, baru lahir dicenet, ditekek, diidek-idek, cecel-indek-endek, wadai plastik resek, karena mungkin anak itu hasil dari pemilu perkawinan hamil dahulu. Lah itu berarti kan kehilangan pri kemanusiaan. Halo? Ada suami yang suka main kekerasan kepada istrinya, moro tangan nggone bojone, bojone ora salah wae dikaploki plak plok plak plok plak plok. Ada nggak suami yang seperti itu? Wonten mboten wong lanang sing ngoten niku? Aku pengen ngerti bojone sing wedok pundi ngacung.
Lho karuane nek apik engko sing lanang tak jotosane. Halo? Suami seperti itu berarti tidak punya peri kemanusiaan. Halo? Paham betul? Udah tahu kalau yang kerja keras itu suami, yang banting tulang peras keringat itu suami, sepet tentengan leng golek duit, ora kenal awan, ora kenal esok sore, dibakar srengenge sampai suami awake keling-keling kaya plastik resek kena lengo kletek. Begitu untuk duit dikasihkan istri untuk menafkahi istri, suami polai kaya ngono demi istrinya. Lah kok ada istri yang suka ngomelin suami, ada istri yang suka ngerawus dan nyelatu suami kaya kudung ireng kuwi. Berarti itu istri adalah manusia yang tidak punya peri kemanusiaan. Halo Bu, kula kapan wangsul ngaji niku mbon kira-kira jam 2:30 dini hari kula iseng nonton TV, kok pas acara kewan-kewan niku lho Bu, mbah acara napa pokoke kewan-kewan, pas niku kula ningali ada kucing mana ya, kucing mama kucing melahirkan. Setelah melahirkan ini si mama kucing mati. Kasihan anak kucing sebatang kara dan yatim piatu, mamanya mati, bapaknya nggak jelas. Dewean kejet-kejet, umpomo kok mboten konangan, mboten nenten sing ngrumat, mesti anak kucing iki mati. Lo tiba-tiba konangan sama mama bedes. Ngertos bedes? Wong kene lek ngarani bedes apa kethek? Ya wes, konangan sama mama kethek. Kebetulan mama kethek ini juga punya anak bayi kethek. Ngelihat anak kucing yang sedang tergelepar kejet-kejet ini, mama kethek tidak mentala. Orang mentolo kuwi lho. Dipungut kemudian dipentili. Lah ya, dipentili juga, disusui, dirawat sampai si anak kucing ini bisa nyari makan sendiri, bisa jalan sendiri, baru dilepas. Saya itu mikir, subhanallah, iki ono kethek welase kaya ngene, padahal kepada makhluk lain kethek iso welas karo anak kucing. Ini namanya kethek yang punya peri perketekan. Lah sekarang kok banyak manusia yang tidak punya peri kemanusiaan, kok iso tegel mateni anake dhewe menggara-gara pembagian tanah warisan kacek sak meter ora rukun karo dulure. Wonten napa mboten? Wonten, wonge saiki nyekeli payung. Menggara-gara nyumbang tanggane duwe gawe, balike ora imbang, kacek duit 50.000. Sampai saiki ora rukun karo tanggane. Wonten napa mboten? Ana, wonge klambine ireng kipas-kipas. Halo? Loh, maaf, banyak manusia yang tidak punya peri kemanusiaan, padahal ada kethek saja punya peri keketekan. Lah kalau manusia nggak punya peri kemanusiaan, berarti manusia itu kalah karo zaman ngene kethek kok karo ngingeti aku toh. Oke, saiki tak terangne, Bu. Ono sing nesu, oh gak usah ndelok jam jare. Piye maksude? Kok iso aku iso diseneni to, Bu? Aku gak nyolong BH-ne diseneni. Allahumma sholli ala Muhammad.
Dilanjut nggih. Jenengan panas mboten napa-napa nggih. Oke. Rasulullah manusia yang tidak seperti umumnya manusia karena beliau istimewa. Pertama, Rasulullah manusia ya seperti kita. Innama ana basyarum mithlukum niku dawuhe Kanjeng Al-Qur'an. Kanjeng Nabi dikengken, Muhammad katakan sesungguhnya aku adalah manusia seperti halnya kalian semua. Ibu bapak, sebagai manusia Kanjeng Nabi niku tubuhnya ya manusia, perilakunya ya manusia, sifat-sifatnya ya manusia. Mbah ora dirungokne aku. Kanjeng Nabi niku ya dahar, ya ngunjuk, ya ngeleh. Kanjeng Nabi ya lapar, manusia. Kanjeng Nabi ya sehat, ya nate sakit. Kanjeng Nabi niku manusia, ya nate kademen, ya nate kepanasan. Kaya sampean. Kanjeng Nabi niku ya ayem, ya nate sedih. Mergo memang manusia. Ya Allah, wis pokoke aku ngomong ngono ae. Tak anggap siaran radio. Kanjeng Nabi niku ya nikah, nggadah pinten-pinten garwa, nggadah putra putri, berkeluarga, pancen manusia. Kanjeng Nabi nggih nate diomeli garwane, nate Kanjeng Nabi nggih purek. Mosok Nabi kok purek? Pancen didamel ngoten karo Gusti Allah supaya kena nggo contoh karo masyarakat iki mau Delimas. Halo, Kanjeng Nabi le purek pripun? Ten masjid iktikaf zikir ngantos disusul kalih garwane. Lah nek wong Delimas gegeran karo bojone kok purek, melayune ten gene warunge rondo. Nggih, Kanjeng Nabi niku nggih kerja manusia. Kanjeng Nabi nek mboten gadah duit nggih utang. Mulane sampeyan sing senengane utang ya aja kuwatir kok ora diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Tetep diakoni dadi umate Kanjeng Nabi, cuma senenganmu utang. Lho, Kanjeng Nabi nek ora ndek duit utang. Mulane wong Delimas sing apik kuwi nek ora ndek duit utang, aja nyolong, apa meneh korupsi. Halo? Paham ora gitu omong? Bu, Kanjeng Nabi niku kerja kecil aja udah menggembala kambing, buruh angon wedhuse wong sugih-sugih kuwi, remaja dagang. Kanjeng Nabi kerja. Lah ora kowe mentang-mentang dadi nabi terus ora usah kerja, pengen apa-apa kari njaluk Allahumma duwe kerotok-kerotok mboten. Kanjeng Nabi nggih kerja ikhtiare ngono. Lha saiki ana wong kadang lagi dadi ustad tingkat RT gayane moh kerja. Duit njagakno dikeki wong tomak niku. Ustad tok njagakno amplopan. Ustad apa ngono? Lagi dadi ustad tingkat RT menggaya, ndak mau kerja. Halo? Loh, sampean pikir kula niki mboten kerja? Kerja. Kula mboten namung ngandalke ceramah kula, ngapunten. Lha wong anak kula niku 2500 lebih, mangan kabeh. Sing nderek kula ten pondok niku yang yatim kurang lebih 700-an. Secara umum kabeh total 2500 sekian mangan kabeh. Niku kula mengandalke ceramah, ya ora cukup oleh mau ngekeki nang pira. Cobi, lha kula ya kerja bisnis, tapi ora rahasia, ora tak sudoke sampean. Ya ora mboten mungkin nek kula nglakoni piyambak, tapi kan kula kerja sama kali tiyang.
mbok pikir terus ora kerja ngono. Kula pengen tiru Kanjeng Nabi kok kerja. Ora kok ning jagake salaman teko wong. Wong iki mau salaman ya ora enek apa-apane kabeh. Lah aku meng jagakno ngono kuwi, gak ya luput. Halo? Ngono. Sebagai manusia Kanjeng Nabi niku nggih nate sakit, bahkan Kanjeng Nabi nate kenging sihir. Kanjeng Nabi nggih sedo pancene manusia. Mbah. Lho Kanjeng Nabi kae nek perang ngatur strategi. Kanjeng Nabi kae perang pakai baju besi untuk perlindungan diri. Kenapa? Karena nggak ada jaminan kebal senjata. Ora kok peh mentang-mentang Nabi itu dibacok pedang ting ora. Nyatane Kanjeng Nabi kenal lempar batu pas dakwah ten gene Thaif nika diantemi watu karo wong kafir nggih bendol kabeh nggih berdarah-darah. Makanya lek ana wong delimas kena antem watu dayas kok bendol berdarah-darah, wong kuwi jelas ummate Kanjeng Nabi. Lah ning wong delimas kena antem watu piar, watune remuk, wonge ora apa-apa mbek meringis, wong kuwi jelas ummate limbat. Tukang sulap kuwi. Halo? Lho Kanjeng Nabi niku perang yang ngangge baju besi. Mulane Pak Kapolsek kae nek wayahe lho kita terangno karo ngadeg ora perkara apa-apa, bokongku keringetan. Weh sampeyan nanteng. Le Kanjeng Nabi perang kae nganggo baju besi untuk perlindungan diri. Makanya Pak Kapolsek kae nek pas rungokne toh pengejaran penjahat teroris pakai rompi anti peluru, ojo mentang-mentang ayo tembakan ya oek kok. Halo? Ya Allah, ya Allah. Wong Kanjeng Nabi perang nggih nate kalah. Lah perang Uhud Kanjeng Nabi rak kalah. Sembuh rati rungokne aku. Tapi beda dengan umumnya manusia. Weh tak kayak contoh saiki, tak kayak contoh. Sebagai manusia, Kanjeng Nabi nggih kepanasan, nggih keringetan, nggak ada keringat. Wong delima saiki yo kepanasan, yo keringetan, neng keringete beda. Keringete Kanjeng Nabi wangi. Zaman dereng wonten parfum, keringete Kanjeng Nabi wangi nganti nggo rebutan. Keringete wong delimas ya kecut, ya tengik, ya pengok, nganti kenek nggo tambahan bumbu sayur asem. Lanjut. Sebagai manusia Rasulullah juga kencing, Kanjeng Nabi ya pipis. Wong delimas ya pipis, tapi beda. Rasulullah kalau kencing sama sekali nggak berbau, boten enten ambune babar pisan, dan sekali keluar langsung lenyap ditelan alam. Kanjeng Nabi le pipis medal wet ilang, boten enten bekase, dan sama sekali nggak berbau. Lah nek uyuhe wong delimas wes muntuk gek pesinge fidini wa dunya wal akhirah. Apa maneh sing nguyuh wong wedok wis ndoprok mekokok yes gek rampunge sik ana kok kaya kok sapa ngomong tau nginceng ngene iki ya penelitian. Lah nek wong lanang ame tur keracak wong wedok yes mangkel aku ngene. Lanjut mboten? Ayo rungokne. Sebagai manusia Rasulullah ya makan, wong delimas ya makan, tapi beda. Rasulullah
kalau nggak benar-benar lapar nggak makan. Rasulullah niku lek mboten saestu luwe cara mriki napa ngelih, nek gak ngelih tenan ora dahar. Lah nek wong Delimas najan ora ngelih mongan mangan nggih mboten, ana pengajiane karo mangan. Lah kuwi wong iki wah aku petentengan leh nerang nih kok kono ya ora kuwi tok kae bareng lah kadelok klambi putih kae mulane lemu ngono pengen langsing iki lho klambi putih jejer-jejer iki lho wong loro kok mangan karo mulane delok to awakmu lho delok ora nek rengget-renggete belas ngono ana pengajiane mangan ngono mbok ewangi diet apa terus nek ora Rasulullah ketika makan sebelum kenyang sudah berhenti sakderenge wareg mandek. Lah nek wong Delimas najan wis wareg ora mandek-mandek. Rasulullah sedikit makan, nek wong Delimas sedikit-sedikit makan. Rasulullah dahare sithik, wong Delimas sithik-sithik. Dahar apa yang badok ngono ae kok. Delimas kok dahar madang opoh nguntal ya Allah pangapunten. Rasulullah ketika ditanya resepnya sehat jawabannya pripun? Jangan makan sebelum lapar, berhentilah makan sebelum kenyang. Iki sampean praktek nih dijamin gak sakit-sakitan sampean. Ya langsing bareng, ora usah kathek senam idal idul wae. Wong saiki pengen langsing idal idul senam ge pakaiane melepet, dodone ndul-ndul kaya gembol kucing anakan ngono. Ngopo ngono kuwi? Ana musike ge pencolotan apik. Modele nantang ngono. Aku nek ketok ngono kuwi kok ya seneng. Maksudnya seneng nasihati sapa ngerti dadi dalane hidayah no iki pikiranmu iki kok ya le Kanjeng Nabi lek badhe dahar mesti ndonga sik Bu wong kene yang ngono percaya tapi cah cilik kuwi arep mangan ndonga sik wong karo ibune dipeksa kok ayo mau makan doa dulu ayo gimana doa mau makan gimana doa mau makan mbocah cah cilik wong ning sekolah diulangi bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana bima yaktana wa qina adzabannar amin cah cilik ibuke ya rasa ndonga emplak-emplok ngono ae iki mau lho nang nggon pengajian lho mangan ora ndonga takono klambi putih karo kuwi kudung coklat kuwi ya ora ndonga emplak-emplok kuwi kok sembuh diterusne apa ora iki terus ya weh nek terus rungokne Kanjeng Nabi niku yo sare padha karo wong Delimas ya turu ngono ae potonganmu sare ndekok ning beda Kanjeng Nabi yen sare namung kekalih netranipun yang terpejam sedangkan akal pikiran hati dan jiwanya tetap terjaga. Rasulullah kalau tidur hanya kedua mata beliau saja yang terpejam sementara akal pikiran hati dan jiwa tetap terjaga. Wonten napa-napa nggih ngertos beda karo wong Delimas sekali turu blek sek innalillahi nah wong Delimas kadung turu mbok nganti ana bledek banter dor ya bledek ya ngagetke ngono apa ana bledek kok crut ngono kuwi bledeke bojomu kuwi wong Delimas wis kadung turu kae mbok nganti ana bledek wis ora mingset ya Allah ora dirungokne aku sedih aku ngene iki sik ngapunten Kanjeng Nabi yen badhe sare nika
kok minum riyen wudu riyen. Padahal Kanjeng Nabi mboten nate nanggung hadas niku. Kanjeng Nabi yen badhe sare wudu riyen niki mulangi umate, mulangi kula sampean nek ape turu ya wudu dhisik ngoten. Najan kok tengah-tengah turu ya batal, pokoknya nek arep turu wudu. Najan kok tengah-tengah turu ya tit tot dot. Lho kok tit tot dot? Nah memang suara nentut itu tergantung ukuran bokong. Bokongnya cilik tipis ya tit, bokongnya tanggung ya tet, bokong gede kayak dot, pemane wis gede kandel ngono kae. Ten mriki gula larang nggih. Ben erang itu kecute ngaput nih. Astagfirullahaladzim. Jantenan kok. Wis gak apa-apa kersane melek. Pun kersane melek. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi yang badhe sare niku ya zikir, kalimah-kalimah thayyibah, donga. Lah nek wong delimas arep mapan turu ngeloni HP. Nggih mboten? Ora zikir, ora maca kalimat thayyibah, ora ndonga, maca kitabe Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter karo Nihayatul TikTok. Niku kitabe wong delimas. Nggih napa nggih? Lah ngono, nek ngaku urusane cepet. Kanjeng Nabi yen sare adabe mereng nengen madhep kiblat. Nek posisi ten Indonesia berarti kepala di utara, kaki di selatan, mereng ke kanan, hadap kiblat. Telapak tangan kanan dipakai bantalan pipi yang kanan. Walaupun udah pakai bantal, tetap telapak tangan kanan dipakai bantal pipi kanan, telapak tangan kiri ditaruh di atas paha kiri. Mulai mapan nganti tangi posisine sare Kanjeng Nabi mboten berubah, soalnya Kanjeng Nabi le sare mboten nate suwe. Wong delimas iso tiru mapane. Caket nyonto le mapan miring tengen madhep kiblat, telapak tangan kanan nggo bantalan pipi tengen, telapak tangan kiri tumpangke ndukur pupu kiwa. Tapi tengah-tengah turu malang megung mosak masik ra karo-karuan. Tangan sing asale no pipi iso munggah tekan Gunung Merapi. Kadang tangane kiwa iso blakrak tekan hutan Jawa Tengah. Kono sing teka hutan Jawa Tengah kuwi apa rene tak sudone. Halo? Halo? Lanjut mboten? Oke. Kanjeng Nabi niku nggih ngidu, manusia punya ludah. Kanjeng Nabi nggih gadah idu. Padha wong delimas ya duwe idu, ning idune beda. Idune Kanjeng Nabi tombo, idune Kanjeng Nabi obat. Idune wong delimas idumu salah ndeleh dawa urusane. Nggih mboten? Idune Kanjeng Nabi obat. Saman kelingan ceritane hijrah. Kanjeng Nabi didampingi Sayyidina Abu Bakar Siddiq badhe pindah saking Mekah dan Madinah, dikejar-kejar orang kafir mau dibunuh. Sembunyi di dalam goa. Ringkes cerita, Kanjeng Nabi saking sayae tertidur di pangkuan Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq bersandar ke dinding goa. Sebagai murid, gurunya lagi istirahat tidur, nggak berani bangunin. Ini murid yang baik. Ketika Rasulullah istirahat tidur itu tiba-tiba dari salah satu lubang di dinding gua itu ada kepala ular yang berbetunduk. Apa berbetunduk itu? Bermetungul, beruntup-untup. Sayyidina Abu Bakar Siddiq nggak berani bangunin Rasulullah, takut ganggu istirahatnya Kanjeng Nabi. Lagi lek umpama wong dilimas lak ngene, tangi ulo mestine ra ngono. Mboten. Ini nanti kalau Rasulullah terbangun terganggu istirahatnya, tapi nanti kalau ular itu sampai keluar dari lubang bisa-bisa gigit Rasulullah. Bahaya. Refleks lubang itu ditutup pakai tangannya Abu Bakar Siddiq. Plek. Namanya ular pengen keluar, neng bolongannya ditutup, nyokot, cetet. Abang biru Abu Bakar Siddiq, racun menjalar, tangannya bengkak. Ageng sangat, gemeter, sakit luar biasa. Soalnya sing nyokot ki ulone gede banget,
mergo ula Arab gede lah, nek ula ndelimas ya cilik ungkil-ungkil. Ula Arab kok ula dilimas ya cilik ungkil-ungkil ngono. Kayak Kanjeng Nabi pucet gemeter sampai keringete Kanjeng Nabi netes. Abu Bakar pucet gemeter sampai keringetnya ada yang netes ke wajah Kanjeng Nabi. Terbangunlah Kanjeng Nabi, dipandang sahabatnya yang pucet, ditanya, kamu kenapa? Enggak apa-apa. Kamu sakit ya? Enggak. Kamu takut? Enggak. Ngempet. Kamu sakit? Enggak. Kamu berat ninggalin Mekah? Enggak. Kok kamu pucet gemeter akhirnya ngaku? Iki lho Joko Tula. Langsung dicandak tangani kali Kanjeng Nabi, cek, terus didoni. Eleng idoni ngene, maju siji nggo praktek. Apa iki kene maju siji nggo praktek. Leh ngidung ngene, praktek. Seketika sembuh total, tak berbekas, seperti nggak ada gigitan sama sekali. Jadi idune Kanjeng Nabi obat, idune wong delimas salah ndeleh dawa urusane. Ayo coba sampean misale wani ora ngidu nang ngarepe Kapolsek. Ayo Kapolsek pas waya melaku, nah terus sampean ngidune ngarepe juh, iya pecah ndasmu. Salah ndeleh itu. Utawa ngesale ngene, sampean ki ora ngerti, ana wong liwat andeng sampean teko mburi gek mlakune banter, sampean ngidu itu gede terus plek kenek raine, iso musuhan tekan anak putu gara-gara salah ndeleh itu. Nggih mboten? Pemeneh wong delima sing temperamen ngono kae, gampang nesu ngono kae. Ana aja nganti kok diidoni, kesenggol sithik nesu, kesenggol sithik nesu. Wong melaku sisipan ana wong ngelirik iso ngamuk-ngamuk nesu. Ngopo ngelirak-ngelirik, culek matamu. Nantang ngelirak-ngelirik, padahal sing ngelirik ki asli wong kero. Nah wong kero ngelirik, orang ngelirik matane ya ngene-ngene to. Neng mergo atine wis kadung rusak, iso nesu-nesu ra karuan ngono kae. Halo? Halo? Loh, ini Rasulullah manusia tapi tidak seperti umumnya manusia. Allahumma sholli ala Muhammad. Alasan kedua, karena Rasulullah itu kebaikannya sempurna, universal, multidimensi, bisa dicontoh oleh siapapun, apapun profesinya. Petani bisa mencontoh Rasulullah karena Rasulullah juga bercocok tanam. Maka kalau pengen jadi petani yang baik, contohlah Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada orang jadi pedagang, bisa mencontoh Rasulullah karena Rasulullah juga berdagang. Umur 12 tahun Rasulullah dagang sudah lintas negara sampai luar negeri. Pedagang yang baik, contohlah Rasulullah. Ada orang jadi guru, Kanjeng Nabi ya guru. Innama bu'itstu mu'alliman, sesungguhnya aku diutus untuk mengajar. Kanjeng Nabi nggih mulang. Makanya kalau pengen jadi guru yang baik, contohlah Rasulullah. Halo, aku tentara, aku polisi. Loh, Kanjeng Nabi ya militer. Rasulullah jenderal di medan perang. 27 kali peperangan Rasulullah mimpin pasukan, berada di garda terdepan. Halo, makanya militer yang baik, TNI Polri yang baik, contohlah Rasulullah sebagai militer. Bukan Nabi niku mimpin perang nganti ping 17 mimpin langsung. Lagi ana wong kok moro-moro dadi Kapolsek iki lho, teka ana kuwi tau perang ping pira? Halo? Ora digatekne aku kok. Ana sing ngene, misale, aku politisi. Lho Kanjeng Nabi ya politisi ulung, ahli strategi, ahli politik. Aku
apa nek ngarani aku pejabat. Lho Kanjeng Nabi kurang pejabatnya pripun? Pejabat tertinggi. Ngapunten. Aku mek dadi kepala keluarga. Oh Kanjeng Nabi yo kepala keluarga. Cobi toh. Makanya membina keluarga bahagia, contoh keluarganya Kanjeng Nabi. Bagaimana kehidupan berkeluarga Rasulullah dengan istri-istrinya. Contoh kalau pengen keluarganya bahagia. Halo? Sampean umpamane membina keluarga bahagia nyontoh Nabi Isa, ora iso. Oh Nabi Isa ora rabi. Piye lemu nyontoh? Nabi Isa ora rabi. Lah kok enek wong nganggep ora rabi ki ajarane Nabi Isa. Ndekne melu-melu ora rabi. Ki nek cara aku mubazir. Nanti kayak alat metri monggo nguyah-nguyuh tok. Panas nganggur. Saestu Bu kula niki umpama syarate dadi penceramah, syarate dadi kiai ki ra entuk rabi, aku milih prai. Anyel aku ngene iki. Halo? Makanya lek Nabi Isa kuwi angel dicontoh. Lek Kanjeng Nabi memang dijadikan contoh. Sama narep nyontoh Nabi Isa piye njajal. Wong lahir mawon mboten gadah bapak. Piye lek nyontoh? Ibune Nabi Isa Sayyidah Maryam hamil bobot nglairke mboten enten bojone. Piye lek nyontoh? Lah kok ana perawan delimas meteng terus nglairno ditekoni tanggane lha iki bojone ndi aku kan tiru Siti Maryam kuwi perawane dan bapake enek ning minggat ora tanggung jawab paham lho lah nek Kanjeng Nabi kan wonten bapake wonten ibune lahir keadaan yatim iso dicontoh wong saiki ya akeh bocah yatim. Nek sasi suro kae Muharram kae akeh bocah yatim disantuni, diunggahke panggung, diparingi bingkisan, diparingi jajan, diparingi duit, berbunga-bunga, seneng gembira bocah-bocah yatim. Mulane diarani hari rayanya anak yatim, nampa bingkisan, nampa santunan, nampa duit. Nganti ana bocah cilik nang ngisor panggung dipangku ibune ku nangis kok. Bu, aku kapan yatim, Bu? Aku ra dipanggil, Bu, ra diparingi duit. Jere ibuke, ya kono ngomong bapakmu kono. Ya mbuh bapakmu ki ora matek-matek. Aku ya wis pengen kok le. Lene Nabi Isa ora kenek dicontoh piye? Nabi Isa ki sek rupa bayi. Sek bayi umur telung dina 4 dina. Kae diprotes karo masyarakat ibune. Ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sau'i wa ma kanat ummuki baghiya. He Maryam, kok ngono kelakuanmu nok bapakmu ki apik-apike wong ibumu apik-apike wong bapakmu kiai ibumu bunyai kok kelakuanmu ngono duwe anak tanpa bojo piye kuwi Siti Maryam orang jawab ming fa asyarat ilaih berisyarat kepada bayi Isa ming ngene tok maknane pripun ngono takokno dhewe iki lho kowe tekok dhewe iki. Tapi Siti Maryam ngene tok. Tambah bingung ki masyarakate. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Piye aku mbok kongkon ngomong-ngomongan karo bocah bayi sing no gendongan. Ngawur iki. Aku mosok dikongkon nekoki bayi sing saya digendong. Lah kok bayi umur 4 dina iki le. Iso ngomong qala inni abdullah ataniyal kitaba wa ja'alani nabiyya. Aku iki kawulane Gusti Allah. Aku diparingi kitab, aku didadekke nabi. Piye leh nyonto? Ana wong delimas duwe bayi sek umur 4 dina. Digendong lah kok bayine muni ini abdullah. Diceblokne bayine tinggal mlayu. Leh nyonto piye? Oh Nabi Isa ki budal no langit tekan saiki orang balik-balik kok. Lah nek Kanjeng Nabi Isa budal urung subuh wis teko. Mbok paham mbok ora ngene iki. Aku sedih ngomongi wong ayu-ayu tapi oon ngene. Terus mboten? Nggih wis ngerti aku kok tak amal wis. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Mangke to ya digathukne sik sekedap meleh. Kedap meleh. Halo? Ya Allah. Pun. Jadi
ditampakkan sifat manusianya Kanjeng Nabi supaya kena dicontoh, dan Rasulullah bisa dicontoh oleh siapapun. Yang ketiga, kenapa Rasulullah menjadi contoh? Sebab Rasulullah itu lesannya adalah hatinya, ucapannya adalah perbuatannya, satunya kata dan perbuatan. Iki bedane nenek wong delimas terlalu banyak dusta di antara kita. Lain di bibir, maneh lain di bibir, esok tempe, kowe wong delimas. Kanjeng Nabi niku napa sing dingendikake ditindakke. Mulane pantes dadi contoh. Nek Kanjeng Nabi merintah tahajud supaya diangkat derajate donya akhirat, ojo tinggalke tahajud. Rasulullah seumur hidup nggak pernah meninggalkan tahajud. Kalau kita kan enggak. Ono wong le pidato le ceramah, ayo kalau ingin diangkat derajatnya kerjakan qiyamul lail, sholat malam tahajud adalah ciri khas orang-orang soleh. Kalau pengen diangkat derajatnya, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah yang akan mengangkat derajatnya orang yang ahli tahajud setiap malam. Sing ceramah dhewe babar pisan ora tahu tahajud. Rasa tepuk tangan tak antem degan pisan kok. Kanjeng Nabi nek ajak-ajak rukun, Kanjeng Nabi paling rukun, bukan hanya dengan yang seakidah, dengan yang beda agama. Kanjeng Nabi yo rukun. Ana awwalu fa'ilin ala ma amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari semua yang aku perintahkan kepada kalian. Nek aku merintah, aku ngelakoni dhisik. Kanjeng Nabi merintah sedekah, Kanjeng Nabi paling lomo, paling ahli sedekah. Kanjeng Nabi gak tahu duwe duit nganti nginep sewengi mawon. Sebelum matahari terbenam semua duitnya sudah disedekahkan. Ngantos nate mantun jamaah sholat asar ngaji kalih para sahabat, di tengah-tengah ngaji Kanjeng Nabi pamit, aku tak mulih dilu engko aku balik neh. Mboten dangu Kanjeng Nabi wangsul. Ditanya sama para sahabat, ada perlu apa ya Rasulullah, kok pulang buru-buru cepet balik? Kanjeng Nabi dawuh, aku kelingan isih ndek duit sing urung tak sedekahne. Aku kuatir kedisian srengenge surup, aku ndek duit sing urung tak sedekahne. Aku moh duwe duit kok nganti nginep. Masya Allah. Lah bedane nek wong delimas, ngapunten-ngapunten, ajak-ajak iuran, pinter narik iuran, pinter narik urunan, tapi sing narik dhewe ra melok urun. Wonten apa mboten? Wonge teko wedok apa lanang? Mangkane niki mangke sekedap melih wonten gelar amal. Kula nyuwun tulung supados afdol sing tukang narik niku nyemplungi dhisik. Biasanya mek kluyar-kluyur tok ngemis ndekne orang nyemplungi. Halo? Halo? Niki saya pertama, mangke riyen, Bu. Astagfirullahaladzim. Jenengan nek wis wayahe amal ngene iki ketoke kok sedih ngono. Wis to panitia mboten meksa. Pun sak wontene, sak kersane jenengan arep nyemplungi pinten monggo, mboten dibajet, mboten ditarget kalih panitia. Ming nyuwun tulung mawon. Pun monggo sak kersane panjenengan. Lah kula niki maringi gambaran Kanjeng Nabi niku ngoten niku. Arep turu kok kelingan ijeh ndek duit ora iso turu. Ya Allah, aku ndek duit nginep iki piye ora tak sedekahke. Wah, walikane wong delimas arep turu kok kelingan ora duwe duit. Ora bisa turu. Ayo sahabat-sahabat Nabi juga begitu, Bapak Ibu. Ketika Nabi menawarkan ini perjuangan agama butuh biaya, siapa yang mau berinfak untuk modal perjuangan agama? Abu Bakar Siddiq, saya seluruh harta saya serahkan semua, kabeh diwenehke. Umar bin Khattab, saya separuh harta saya serahkan. Utsman bin Affan, sepertiga harta saya serahkan. Ayo jenengan niki mangke milih dadi Utsman, Umar napa Abu Bakar? Halo? Nek Utsman berarti sepertiga. Jenengan sakniki kok mboten dhuwit sak yuta,
berarti 350.000 cemplungke kotak amal. Lek jenengan tiru Umar berarti 500.000. Lek jenengan tiru Abu Bakar 1 juta cemplungke kabeh. Jenengan pilih dadi Utsman, Umar nopo Abu Bakar? Ya wes saiki rungokne. Halo halo sing tak tekoki iku jenengan kok iso balik Abah Hamzah nderek sinten? Abah Hamzah sing ngobrak-obrak kok. Rungokke. Halo aja mlaku weh kuwi urung tak kongkon no. Ya kuwi panitia sing ming narek tok ora nyemplungi ya kuwi. Halo iki ngapunten aku tekok sik dijawab. Sedekah 10.000 kalih 20.000 ganjarane kathah pundi? 20. Alhamdulillah waras. Sedekah 20.000 kalih 50.000 ganjarane kathah pundi? 50.000 waras. Sedekah 50.000 karo 100.000 ganjarane kathah pundi? 100.000. Alhamdulillah waras. Jenengan milih ganjaran sithik napa kathah? Jenengan milih ganjaran sithik napa kathah? Alhamdulillah waras. Iki engko ana panitia ya, jenengan gak ada duit ana sing 100.000, 50.000, 20.000, mangke sing dicemplungke pira? Lho kok malah edan? Sakarepmu wis. Iki jam 11:30. Monggo niki panyuwunan saking sederek-sederek panitia, petugas monggo menjalankan tugasnya diiringi grup A. Wah jenenge kok ABN ya singkatane apa? Abon. Oh Al-Muhibbin. Ngopo kadek nganggo disingkat ABN? Kowe tulisan kebucek mboten kedawan apa ya perkara saiki Muhibbin wayahe rame-rame kuwi. Kowe men ora ketara nek Muhibbin terus mbok ganti ABN nganggo inisial ngono to. RPT repot. Senenganmu RWT ruwet. Mulane bayaranmu MRH murah. Ngono wes. Ayo kanca-kanca monggo Allahumma sholli ala Muhammad. Panitia Departemen Pengemisan monggo jalan. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rangga Sunan Kiri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Mahmud, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijogo Raden Zahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Jafar Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Salawat salamun alaih ya Rafi'a syani wa darati hatfata yadi ratal alami ya uhailal judi wal karami wal karami ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi'a syani wa darati hatfata yadi ratal alami ya uhailal judi wal karami wal karami. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafah molimone, Sunan Kiri tembang dolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat berbalik pitune, Sunan Kalijogo ayangane, Sunan Muria gemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo padha eling salawase ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi'a syani wa darati atfata yadi ratal alami ya uhailal judi wal karami wal karami ya Rasulullah salamun alaih ya Rafi'a syani wa darati atfata yadi ratal alami
والكرم يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرجة عطفة يا جيرة العالم يا أهل الجود والكرم والكرم Allahumma sholli ala Muhammad. Matur suwun mewakili kanca-kanca sarung cop. Sapa ya sing tak paringi sik. Ya wis. Ya itu anak-anak itu sini kamu, sini. Nah, kamu sini dua. Bentar. Ya sik toh. Mangke riyen. Sik sekedap nak, duduk dulu nak, duduk dulu. Nggih. Mas. Nyuwun mic tunggal kula. Operatornya ndak ada mic yang wireless. Ya, ya ini Ibu E dulu ini. Ya, ya Ibu E dulu. Ya itu, kasihkan. Mangke riyen, ayo. Ya dulu ya. Pegang dulu. Mic-nya pegang dulu. Hah? Ya nanti salimnya. Salam dulu. Ya, salam dulu ayo. Salam ke jamaah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namun Apa, Bah? ntar dulu kok nyanyi apa? Maksudnya Abah tanya apa? Ya sebentar tak tanya namanya siapa. Namanya Istiqomah. Istiqomah panggilannya. Iis. Oh jenenge Istiqomah panggilannya Iis. Asline Kokom. Iku celukane Kokom. Lek gak Kokom ya omah. Alamatnya Mbak Iis. Saya alamatnya jauh. Ya jauhnya di mana? Dari sana. Ya sana itu mana? Astagfirullahaladzim. Mana? Tulis. Tunis. Jauh. Kecamatan Tulis. Oh ya. Sama siapa kesini Mbak Is? Sendiri, Pak. Lo kok sendiri? Ya pahlawan soalnya. Maksudnya pahlawan? Berani sendiri. Astagfirullahaladzim. Pamit nggak sama suaminya? Pamit. Enggak gitu. Suaminya kemana? Kerja keluar kota. Oh berarti nggak pamit kan? Iya, enggak pamit. Anaknya sekolah? Sudah sekolah. Udah sekolah. Nah ya udah. Nyampe sini tadi jam berapa? Jam 6. Astagfirullahaladzim. Emang nggak masak? Enggak. Lo kok nggak masak? Puasa. Oh gaya tadi ngombe es ngono kok puasa. Demi Abah saya puasa. Demi Abah saya puasa. Puasa apa? Puasa apa sih ini ya? Puasa kalau puasa hari ini kemarin puasa ini enggak, kemarin puasa itu enggak. Oh puasa Daud. Emang seperti itu terus? Iya. Bener. Ya mudah-mudahan istiqomah sesuai dengan namanya. Mulai kapan itu? Mulai kapan? Habis lebaran kemarin. Oh baru. Jangan-jangan nyaur utang Ramadan. Enggak, Pak. Biar dapat jodoh. Lo kok biar dapat jodoh? Soalnya baru janda. Astagfirullahaladzim. Le tadi ngomongnya katanya suaminya kerja keluar kota. Malu. Tadi ngomongnya suaminya kerja luar kota. Soalnya itu apa namanya status baru. Duh, Tanya lagi dong, Bah. salah tunjuk aku. Anak Tanya lagi dong, Bah. anaknya berapa? 2, Pak. Abah, 2. Cowok cewek? Cewek cowok. Cewek cowok? Iya. Masya Allah. Abah tanya lagi dong. Suaminya kemana? Abah tanya lagi. Suaminya kemana? Nggak ada suami. Dibilang kemana kok? Nggak ada. Abah tanya lagi dong, Bah. Udah. Tanya lagi. Udah, ntar aja pertanyaannya. Nomor WA-nya berapa? Oh iya. Oke ya, Bah ya. Astagfirullahaladzim. Udah Mbak Iis, Mbak Kokom. Ini loh mereka yang panggil Mbak Kokom. Iya. Abah ada itu nggak? Apa? Ada punya pengen istri kedua. Astagfirullahaladzim. Udah sekarang kok ngacung-ngacung, berarti kan pengen dapat sarung. Dan dia
2, ketiga gitu, Bah. Udah, sekarang sholawatan naik, sholawatan. Ayo sholawatan, bisa sholawatan nggak? Bisa. Ayo coba sholawatan. Solawatannya apa, Bah? Terserah. Minta. Sholawatnya apa, Bah? Ya terserah mau sholawatan apa. Ayo. Sholawatnya tahunya dangdut, Bah. Ya nggak apa-apa. Nyanyi dangdut. Heeh. Oke boleh. Ayo boleh. Gimana ya, Bah ya? Yang gimana ya? Nggak apa-apa lagunya terserah. Pengen nyanyi lagu apa? Sajadah merah itu loh, Bah. Ya oke sajadah merah oke. Ayo coba yuk. Musik dong, Bah. Enggak ntar dulu kalau enak baru pakai musik. Bisa, Bah, bisanya. Oh iya, wes. Ayo coba dicoba dulu. Bah, ya. Ya oke. Nggak tahu, Bah. Dulu ayo dulu. Dulu waktu aku masih Tak lempar degan. diajarin lagi, Pak, diajarin Ayo lagi. 1 2 3. Dulu waktu aku masih perawan desa, aku dicinta, aku duga dipuja. Kini kita sudah berpisah, aku dibuang bagai seekor sampah. Ada Pak ya? Gak anjene ngono. Iki paling iki suamine gak kuat paling. Lewang kata ngene. Ya sapa kuat? Tanya lagi dong, Bah. Paling asline ngono iki. Ndak kuat paling. Ya udah. Sarungnya, Bah, sarungnya. Iya tak kasih sarung. Udah lama pisah sama suami. Udah, cari jodoh lagi, Bah. Amin, tak doakan mudah-mudahan dapat Dapatnya seperti aba-aba gitu. dapat yang soleh, dapat yang soleh. Nggih. Calon lagi dong, Bah. Cari gitu tuh, Bah. Maksudnya gimana? Cari jodoh gitu loh, Abah. Ya insya Allah nanti tak doakan mudah-mudahan dapat jodoh yang solih, yang terbaik, yang bisa menjadi imam dunia akhirat. Oke, kasih sarungnya cap mangga. Yuk kata-kata sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, sarungnya dibuka, kelihatan mangganya. Astagfirullahaladzim. Demi apa ini, Bah? Aku datang dari jauh-jauh sampai sini, Bah, jam 6. Ya, ini sekarang tak kasih gantinya bensin. Iya, terima kasih, Abah. Udah, enggak usah banyak-banyak, 150 kasihkan. Abah, boleh enggak, Bah? Boleh, nanti aku ikut ngaji ke sana, terus nanti malam ke sana boleh kok. Terima kasih, Abah. Ya. Sudah, Bah? Dah. Tanya lagi? Dah. Udah tanya Dah. lagi. Oke, terima kasih, Ya, Abah. sama-sama nggih. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Tepuk tangan untuk Mbak Kokom. Bisa kelihatan mangganya itu. Sarungnya dibuka, kelihatan mangganya, sak pelok-peloknya. Ayo sayang, kamu sayang. Ayo salam dulu nak. Ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Muhammad Kusnandar. Panggilannya? Ali. Sekolahnya kelas berapa? 5. Terus sekarang kamu berarti bolos nggak sekolah? Libur. Hari apa ini? Selasa. Nah, hari Selasa kau libur? Nggak tahu. Maksudnya kamu libur sendiri apa dari sekolahnya libur? Sekolahan. Bener. Ada acara apa? Oh, karena ada acara ini sekolahnya diliburkan. Pinter gurune. Sering-sering aja gawe acara ben sering-sering libur. Allah ya Karim. Kamu rumahnya sini nak? Mic-nya jangan ditaruh di bawah sudah ada mic-nya nak. Deketkan ke mulut gini terus biar nanti suaranya kedengaran. Ngene terus ya, jangan diturunkan kayak apa gini loh. Abah sekali pegang mic nggak diturun-turunin mic-nya, kurang naik terus, kurang deket terus. Nah gini, oke. Kamu nanti kalau udah lulus SD apa MI? MI. Nanti kamu niat kamu pengen mondok enggak? Enggak. Ya lah, rapopo toh bocah jujur kok. Kenapa nggak pengen mondok? Enggak tahu. Nggak tahu. Terus nanti pengennya kamu jadi apa? Yang lain diem. Pengennya jadi apa? Kalau jawabnya nggak tas-tes,
tak suruh turun ganti yang lain. Kamu lo tadi nggak tak panggil, dinaikkan sama orang, terus kamu naik. Makanya kalau ditanya sama Abah harus tas-tes jawabnya. Kalau nggak tas-tes, tak suruh turun lagi. Ini kamu rencananya mau tampil apa? Selawatan. Lah iya nek ditakoni ku jawab sing banter, tas-tes. Cita-citanya pengen jadi apa nanti? Nggak tahu ya wes. Ra cetha iki salah munggah iki jelas e. Ndang selawatan, ayo sing banter. Ayo ndang selawatan. Selawatan apa? Astagfirullahaladzim. Ya terserah kamu mau sholawatan apa. Ayo yang lain yang bisa tas-tes siapa ya anak-anak ya. Ayo kamu gendut kamu sini. Karuan. Ndang kamu nang sholawatan coba sholawatan. Lu ngene kok munggah kamu. Ayo ganti duduk kamu duduk. Gak niat bocah iki. Ayo kamu, ayo salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Hanif. Hanif. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 5. Kelas 5. Bapakmu Bojonegoro ya? Boten. Pundi bapaknya? Gowok. Oh nggawa. Sapa jenenge bapaknya? Nardi. Oh Nardi. Sampeyan nek manggil bapak apa ayah? Bapak, ibuke sapa jenenge? Ibu beri. Ya jenenge sapa ibuke? Wartiah. Wartinah. Wartiah. Kamu sekolahnya kelas berapa? 5. SD apa MI? SD. Nanti kamu pengen mondok apa enggak? Mondok. Tenan? Jawa Tengah apa Jawa Timur mondoke? Jawa Timur. Jawa Timur. Pundi? Bojonegoro. Pondoke sapa? Hah? Kamu tahu nama pondoknya Abah Hanza apa? Enggak, wes pokoknya pondoknya Abah Hanza. Yang lain diem ya, ini biar keluar dari pikirannya sendiri. Kenapa kamu pengen ikut di pondoknya Abah Hanza? Yang lain diem. Ayo, kenapa? Biar terkenal. Wah, berarti kamu pengen jadi orang terkenal. Terus nek wis terkenal arep ngopo sampean? Bagi-bagi uang. Wah, iki mulia iki cita-citane cah iki. Pengen bagi-bagi uang. Jadi kalau punya uang itu enggak dipek dhewe, dibagi-bagi. Top. Cita-citane pengen dadi apa? Mau sama Abah. Oh, mau kayak abang ini. Ya. Gak penak lho nak dadi tukang ceramah ku nak. Kowe lek ngadepi jamaah sing lambene lecek-lecek ngene iki harus sanggup, harus kuat mental kamu. Ya ndak apa-apa. Nanti mondok sing tenanan, pilihmu sarungan kok nganti koyo ngene perkara. Sarungmu cap mangga to iki. Seneng aku. Ya oh yuk tak kasih aku. Kapan? Oh, sudah tahu pernah. Pas itu tampil apa kamu? Selawat. Oh, selawat. Selawat sama adzan. Oh, selawat sama adzan. Nah, saiki tampil apa saiki? Selawat. Selawat meneh. Ya wes, ndak apa-apa. Ayo. Kamu sudah subscribe YouTube-nya Abah apa belum? Apa jenenge YouTube Abah? Abah Anza Channel. Anza Channel. Ya udah, ayo. Sekarang kamu mau tampil apa? Selawat. Ayo ndang, selawatan apa? Allahumma. Ayo selawat Allahumma. Ayo bener. Bener ayo. Ayo nak. Allahumma. Iki apa jenenge operatore iri sama kamu. Operatore ku. Ayo mana ayo. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwwata illa billahil azim. Mike ana corone jero ya. Krok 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 ngono. Kamu nggak sekolah nak? Aku pulangnya jam 9 tadi soalnya ANBK ujian komputeran. Oh, tadi pulangnya jam 9. Soalnya ANBK. Iya. Yang ANBK kelas berapa? 5. Kelas 5? Iya. Lah kamu kelas 5 kan? Iya. Lo nggak ikut ujian? Udah pulang. Oh, udah pulang. Aku sesi 1, Pak. Oh, sesi 1. Iya. Terus kamu lari ke sini. Iya. Sama siapa? Ibu sama kakak. Sama ibu sama kakak. Kan kamu kemarin udah pernah datang ke pengajiannya Abah. Kok kamu datang lagi? Soalnya Pak. Hah? Cedak dari sini. Oh, cedak.
Ya pinter nek adoh ya ora ngira tekan kene. Nek abang ngaji nang Korea kae ya ora ngira tekan kae. Boten. Heeh, ya wis. Nganggo sarung mangga penak apa ora? Nak. Tenan. Nggih. Anti melorot. Nggih. Tak paringi sarung. Ayo, iso gawe kata-kata apa ora? Bisa. Iso to, ayo. Karo dipegang sarungnya, ayo. Sarung mangga, ayo pegang, ayo. Sarung mangga, mangganya di sarung mangga dibuka, mangganya manis. Nah, sarung mangga dibuka, mangganya manis. Mangga opo kuwi? Kuweni ya? Arum manis. Oh, mangga arum manis. Dawa apa ndek manggane? Cendek. Hah? Cendek. Cendek. Astagfirullahaladzim. Ya udah, pinter. Sekolah sing pinter. Nggih. Nggih. Sing pinter. Sangu ora? Sangu. Dhisik kok diparingi pira ambek Abah? Boten. Kok mboten? Sing dhisik diparingi sangu pira? Teng sana apa teng sentol? Ya. Sana? Diparingi pira? 100. 100 ya wis saiki ya 100 berarti. 150 sekarang gue. Kemarin juga 100. Loh ya sekarang ya 100 lagi kan kemarin sudah. Ya udah nggak mau ya udah nggak usah. Sangu. Lah iya. Wis 100 sih wis iki wong iki 100 sih 100 iki tandur rong kesuk wisane iki. 100. Udah. Ya udah. Kamu mau nyanyi lagi? Enggak. Ya wes, pinter. Sekolah yang rajin ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, pinter. Pinter anak. Apa? Ayo cepat. Cepat. Ayo. Astagfirullahaladzim. Jadi, iki terkenal tenan kok bocah iki. Ayo. Udah. Pinter ya nak ya. Apa maneh? Salim meneh. Dah wis matur suwun jam 12. Ndak, nanti sambung lagi. Wis aku njaluk sepuro sing kathah matur suwun semuanya. Al-Fatihah.